Maca huruf vokal. Ayo maca. Apel, iwak, cacing, ula, gajah, nanas. Ayo ditirokake ucapane. A, I, U, E, O. A, aku, ati. A diwaca O. Ala, aja. Eka, Aceh. Diwaca elek, edi. Diwaca lemut, sepur. Isi, iki. Diwaca asih, asin. Ungu, udan. Diwaca kasur, jagung. Omah, loro. Diwaca bolong, kosong. Nah, bocah-bocah, ngono mau sinau maca. Di bulan baleni meneh ya, ben tambah pinter. Tetep semangat. Gusti paring berkah.